Simbol monyor-monyor ingkang sinuwun sampun midhanget piyambak. Werkudara kula purih mlebet wonten ing wana Tik Brasara. Menika satunggaling wana ingkang gawat kliwat-liwat mboten nate dipunambah jalma menungsa. Ingkang wonten namung sapo galak kewan ingkang ageng-ageng ingkang suka mbadhok sasamining manungsa. Dados Werkudara menawi sampun kelampahan mlebet wonten ing wana Tik Brasara mangke wonten ing mriku sampun dados bathang mboten saged gesang malih. Menapa sampun saged katamtokaken? Sampun malih namung lamaking tiyang ing atasipun dewa kemawon sami keplayu mboten saged ngampah ing mriku. Wesek Kakang sadurunge lelakon iki ditindakake, aku arep nyulik mungguh tumraping rasa petunge Kakang Druna Werkudara nggone golek tirta apa iki mau? Tirta pawitra mahning suci. Kuwi bakale entuk gawe apa ora? Yen ora entuk gawe ya mesti entuk gawe. Lho, salah siji wae batangamu kuwi. Entuk gawe apa ora? Werkudara mesti tekaning pati. Ya yen mati upamane ora mati. Yen ora mati kudu dipatek-patekake. Ora kok jeneng aku maido marang tingkah pakarti kang sarta wewekane Kakang Pandhita Druna ning pati uriping manungsa mau kabeh kawengku dening kang akarya jagat. Mula luwih dhisik kudu nggunakake weweka lan cara apa maneh bisane mengko Werkudara tekaning pati ana tengahing alas Tik Brasara. Mekaten ingkang kula pikajengaken Bapa Druna prayogenipun adyan Werkudara sampun manjing loroban kedah sak mboten-mbotenipun Kurawa manwi lampahing Werkudara. Menawi kantos Werkudara angsal damel prayoginipun cekat wonten ing mergi dipun budidaya murih Werkudara dumugi ning pecah. Putu Prabu, mengko dhisik aku tak melu rembugan perkara iki. Sing dirembuk ramene kaya ngene iki mau jebul tinemune amung kepengin mateni Werkudara mung sarana tindak didra. Tumraping pun kaki banget ora mathuk jalaran. Putu Prabu Duryudana kuwi kejaba ratu uga satriya. Yen pancen Werkudara kuwi dianggep mungsuhe katimbang patine Werkudara kuwi mau dilaropake apa ora prayoga ditantang perang. Upamane Werkudara ditantang perang, yen Werkudara menang, ya pancen Werkudara kang lagi pinayunganing dewa. Nanging yen Putu Prabu Duryudana kang menang tekse Werkudara menungsa kang luput. Amarga dewa kuwi ambeke adil. Menawi dipun tantang perang lajeng sinten Kurawa ingkang saged nandingi kekiyatanipun Werkudara? Upama patih Sengkuni tak ju karo Werkudara kowe wani apa ora? Kula wantun mengsah Werkudara nanging menawi Werkudara pinuju tilem. Menawi aben ajeng tangkep Jaja kantaran bau kula nyuwun pamit. Yen ngono pesajan wae wong sak Ngastina iki ora eneng sing wani perang. Sajaipun mekaten. Aja sajaipun. Aku takon sing tenan. Tindak-tindak kang wis tok lakoni mau kabeh aku ora mathuk lan aku ora kepengin nyumurupi pasulayaning Pandhawa lan Kurawa. Jalaran aku pitaya Pandhawa iku yen kesuwen nggone kepanasen, kesuwen nggone kodanan, wujute ora beda kaya dene gegaman digrenda, ora beda kaya dene emas disepuhi. Ora lungset nanging malah saya mencorong cahyane. Katimbang bakal aku ngawruhi kewiranganing para Kurawa dina iki aku ora krasan marang negara Ngastina. Mbah dadine wis
punden ngoyo-oyo saka Talkanda tekan negara Ngastina ora mathuk ora mengestoni malah ngewangi Werkudara. Kula menika malah gumun dhateng penggalianipun ingkang eyang Talkanda sanget-sanget anggenipun awrat sisih. Katresnanipun dhateng para wayah Kurawa dipun entengaken, Pandhawa dipun awrataken. Kula mboten badhe maelu dhateng pangandikanipun Kanjeng Eyang Bisma ingkang perlu. Kula kepengin badhe mundhut wuninga dhateng Papa Druna Werkudara mangke pecah napa gesang. Menawi saking petangan kula mesti pecahipun Werkudara. Menawi dereng pecah tegesipun pancen dereng pinasti pecah. Suaramu iki aja minir ta, sing cetha. Werkudara iki engko piye? Aku mereka daya mengkene. Werkudara mangkat marang Cik Brasara. Ana palilahe Gusti kowe ingkang sinuwun, para Kurawa didhawuhi memanuki lakuning Werkudara. Upamane Werkudara kelakon entuk gawe dicegat dalan dibegal. Nadyan santosaning Werkudara kuwi pitung gacah nanging mungsuh wong sak praja ora-orane Werkudara menang. Lah yen ngono prayoga kapan mangkate? Aja kajan aku nguntani parentahe Gusti kowe ingkang sinuwun. Menawi ditra mekaten bintang dadak ngentosi menapa dinten mangke paman Arya Sengkuni kawula nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh. Uparna kang padha maraseba jeneng ingsun Kundring Raton. Lan mangsa burung angin jengandika damel reka daya murih sirnaning Werkudara. Kawula niki mboten langkung dateng sedika ngestaken dawuh. Papa Druna sampun kasa Kundring Sukalima prayogi lemeng negari Ngastina. Ngiras pantes ngentosi pawarta wusananing lampanipun Werkudara. Kawula niki mboten dateng sedika ngestaken dawuh. Paripurna sabdaning Sangata Sasmita Kundring Raton. Tedak jog saking palenggan Dampar Denta. Biak ngarsa tangkep samira puting wuri gegleyongan tindak nyosi Naranata.
Duryudana angangan dikocuk jayur kutoro dan kapareng kini Sikwaryo senan jujuk dayang truna Sono mangenjali babu siwayang mulun sira kagyapa sidang lari ingkang tirta pawitra diku Prabu Duryudana taat bombong jroning penggalih Salbeting batos tansah njagikaken yen to Sang Werkudara tartamtu badhe sirna ana madyaning Wanatik Brasara. Mila sakondur saking anggenipun tedhak Siniwaka Sang Nata boten nedya manjing jroning sanggar pamelengan. Sinigek kang dawek ngedaton wau kawusa kang ana ing Pesuwanan Dawi. Sang Mahapatih Harya Sengkuni animbali Sang Jayaprasata Kurawa kang tinindyan dening Sang Dursasana rebut ngajeng Deyu Lumampa kalih.
samya medali loncatet wileteng kata kaiwangkung manguncang niti penjang sangat dimicil latino ngedali wuwos terus surawi loko kaya buta dan nyomangambak koyo sampun tangwanggen kula tengweng pesuwanan Jawi lho ngentosi rawuh jengandika paman Sengkuni lho Kaliah mandhap saking Stinggil ingkang putra ing Banjar Junut nyadong dawuh kan Werkudara swanteng negari Ngastina niku wigatine napa man menawi kenging kawedharing kathah sayogi kebabarna ingkang sejati kula nedya nganglungaken cangga nilingaken karna man Rajan putra dengan dikweng tirta tinalang pun Kartowarma ugi nyadong dawuh paman mekaten ugi putra dengan dika pun Tirtanata nyadong dawuh Man iki putra pun Durwagati pun jangu nemen teng mriki Sipawa dak ceko awake kula jengitaken yo napa Werkudara teka mriki, Man. Justru niku si paman kedah paring dawuh. Yen si paman dak dawuh teng kula bingung lek kula ngrasakno, Man. Paiman. Oh, wong degleng paman kok Paiman. Kula iki ngaten man ingkang putra ing Jalan Glakabon Jaya Cikrasi. Mula nyadong dawuh napa kabare? Werkut dor teko teng negara Ngastina. Suwan ngersane Kanjeng ketok. Bocah semono kae kok ora ning sing iso tlathu apa ning. Daya si paman paringa dawuh lho. Pakartine Kakang Pandhita Druna nggone mulang muruk marang Werkudara disumelangake dening ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana. Yen nganti katresnaning Kakang Pandhita Druna dibotke marang Pandhawa ora wurung Kurawa bakal kapiran. Mula ana dalan kang prayoga dina iki Werkudara dilarapake nggone meguru marang Kakang Pandhita Druna kepengin sampurnaning dumadi. Werkudara dibebanani laku supaya nganakake ingkang sinebut tirta pawitra mahaning suci. Mongko manggone ana ing alas Tikbrasara kuwi nggon macan, nggon singa barong, nggon ula gedhe ora wurung Werkudara mesti tekaning pati. Mula sadurunge kowe kudu bungah-bungah luwih dhisik. Pripun? Werkudara teka teng negara Ngastina wau perlu nemoni Bapa Druna. Meguru sampurnaning dumadi
Dina niki Werkudara dikengken tenggene Pak Citra. Kakang Durjana kok boten mireng, kula men mireng. Werkudara dikengken tuku lenga pocra. Cetha. Werkudara kan goleki sastra dugiya. Ayo, iki meneh. Dikongkon golek tirta pawitra mahening sudi manggone ana ngalas Dik Brasara. Werkudara mesti mati. Jane yen dirasa-rasake sing tenan ngoten Koko Prabu Duryudana niku malah ngenyek teng sederek-sedereke dhewe kok. Wong perkara patine Werkudara kok dadak diapusi niku gunane napa? Napa dianggep Dursasana niki mboten wani perang kalih Werkudara? Mbok menawa si paman tansah kelingan. Wiwit cilik kula niki kulina gelut kalih Werkudara. Dek napa kula menang? Lho la iya nggih. Lho, la iya kowe kalah nggih. Ngono kok dicethake. Kula bali angri lakon sing dirembuk lar matenipun Rawa. Selawase ora jeleh, ora bosen, ora tau kelakon. Sing marake ngrusakake wong ringkih niku malah Koko Prabu Duryudana. Dek biyen sepinten jajahan negara Ngamarta niku sakniki dadi jembar. Marga srayaning Kurawa ngrejeneng arep mateni Pandhawa mesti teluk teng Pandhawa. Tur kula niku muni kaya ngoten ora urung nggih mangkat kok dadi. Ora urung mangkat kok rame. Jenenge kowe kabeh didhawuhi memanuki lakune Werkudara. Lun. Melu mlebu ngalas ora amung nyegat ana sak njabaning alas. Yen Werkudara engko entuk gawe dibegal. Yen dijaluk tirta pawitra ora entuk Werkudara dikeroyok wong sak praja mesti mati. Mungkin lakune ketelisiban yen sedina mengko Werkudara ora metu saka ngalas tegese Werkudara wis mati kalap kowe kabeh bali marang Astina. Nganakake tontonan sing rame banget ngeganjar para kawula tasih. Ah, ngoten to. Dadi mung diwatesi wancine sedina, Man. Sedina wae nggih. Kartowarma wonten pendika ingkang dawuh, kowe kudu siaga kekaman kang ampuh. Ngestakaken dawuh Aswatama wonten pendika ingkang dawuh. Jage sira metu njaba ndang wadya. Mundure sang Aswatama ngundangi sangya para prajurit pendebari swara kumyong korbar kornang kawan pok surat tambur miang suling pepandan tuh talutak leracatrian pranyoto kawuryan asri lain kono tewon taping kang perwadya Balakuswa katinon saking Mandrawa rebut gantang tapi perwadya
dhisik, mandeg dhisik. Caleng. Sapa wani nyekel caleng? Aja meneh caleng siji. Kon maju 1000 leganing atiku. Kelakon tak suduk tumbakku Kyai Godril brodol ususmu.
sang suan sorotitan padang Asti tiningaran lampah ingkang Prawadya Balakusuma sangene karing Astina ingkang tinindyan dening Sang Dursasana nalika prapta madyaning alun-alun keng janmumya tanpa wilangan nganti kaya sulung rebut marga lampah ing baris kaya sila prakiti sraning watu prakiti semut kaya semut makweng luhuring silang sultan ana pedhoti golong-golong tatarna kang tarukur saduru-duru ing busana putih kaya kuntrane benging kuning kaya podhang raton ing langking kaya dandanganing pasitran ing ngabrit kaya giri pawaka giri gunung pawaka geni pindharga kawelagar nalika semana prapta ndawining rangkah dadya kang keklampahing baris labet kasaputing dalu sini kegeng marga ing lumaksanan kentos kang cinarita kang ana madyaning wana tik brasara makantar kantaring raos nganti kaya weruh jatining kumara
imbanging gunung Gohmuka telenging guwa Sigrangga pranyata alas gawat kliwat-kliwat angker kepati-pati mula winastan monogung liwang-liwung boten nate kambah tanpa manungsa amung dadi pasabaning sato sadila-sadila ingkang kaprungu amung pambaunging aswajak panggeruning macan panggemplonging singa barong pangakaing ula gedhe parandena ingkang manggoning kono tuhu punika ingkang dawek sami anandang sesiku wonten raksasa kalih ingkang setunggal Awasta Ditya Kala Rukmakala ingkang setunggal Awasta Ditya Rukmuka Rukmakala titahing dewa kang asipat raksasa sarira ngaluhur pindha perbata kulit abang kaya tembaga gumendleng sudukane rikma denudal modal madul numpan pamidangan kanan kiring ing wingking alembreh dumugi dhuwuring wadidang muling sarira ngrembuyung kaya renata kang tuwuh ing gunung netra kaya Baskara Granaka cancing prau kutuk kaya guwa padha mingis gumilap kaya parang turi wandune raksasa yen petak kaya gelap yen wahing kaya geluduk dangu denya samya sabdagong nanging dereng wonten ingkang kawedal utapi Sesung metu Prabawa Lesa Slira Prakempa Pramawali Antidya Durbalarsa Pata
Kakangku Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka mengkene rasane wong kang kena sating dewa bobotipun Kakang lan Siadi nampa sating Sang Hyang Jagat Grinata mudhit warna raksasa kang kudu manggon ana tengahing alas. Monggo nyatane ing alas ora ana apa-apa. Aja meneh wujud ing kidang menjangan. Kabeh wis padha tapis tak pangan lan Siadi. Tekul wae ora ana kang gemlibet. Yen nganti mengkene iki kelakon mataun-taun maneh iba bakal kaya ngapa sang saya kang sinandhang pun Kakang Drasan Siadi. Muga-muga perkara iki tumulintuk pangapuraning dewa. Aja nganti kepacut-pacut nggone padha nandhang kacintrakan mengkene. To Pandhawa tata kadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Parkana Samirana Warayang Pancabayuku Latala jroning padha ngudrasa jebulana pangan teka kae sing dikarepake pangan apa rening kidang menjangan wis tapis sawiji ora ana ingkang kumlebat jebulana manungsa bagus dedeke gedhe dhuwur ndungkiri watu-watu bedholi kayu-kayu kaya wong bingung kae ngopo mbok menawa wis dikeparengake dening Dewa Kulan Siadi kudu raluwe marga mangan menungso kang lagi teka kae wong gagah perkoso aja takon dosamu dina iki tetep kowe dadi mangsa